Bapak-bapak, kula badhe matur. Yen sedeluk kas kula lulus, nasib kula pripun to, Pak? Oh iya. Nasibmu kok takok aku. Nasib kae lho. Tukang jahit omah ngarepan kae. Piye kok takok? Ya mboten ngoten lho, Pak. Lah kan kula badhe lulus, kula terus niteng pundi? SMA napa SMK? Wis terus nih yo. Heeh. Nggih, Pak. Lah kula isin apa kali kanca-kanca kula. Kabeh padha arep terus ning kutho. Masa aku panggah ning desa ae. Piye yo? Ngene iki sembarang barang seret. Arep ada ngendok ITE orang sempet ngendok ae wis dibeleh dadi nang wilawo. Terus becak barang yo ngono. Wis kalah karo sing online-online. Ya apa jenenge itu? Androidan ngono kae. Ojol-ojol online. Wis tak usahane lho. Ngamrek awakmu kok. Wis sing sabar. Go dilungkas oleh info tentang sing sesuai dengan kemampuan awake dhewe ya. Wis sabar sampean sinau neh gak apa-apa. Nggih, Pak. Awakmu nyawang jogone tok e wis demen. Apa manah drone? Engko awakmu mesti seneng. Luwih nyeneng. Iki sing jenenge SMK PGRI 1 Tulungagung. Koncone bapak enek sing sekolah kene. Jerone sekolahan kene iki akeh bonuse. Terus akeh beasiswane. Ketoke cocok karo awake dhewe. Darane biayane ki ringan, bapak ki ya ringan, awakmu ya iso sekolah dengan tenang, nyaman. Ya wis Pak, aku manut sampean. Bapak sampean ora terbebani, aku ya seneng. Lulus iso langsung kerja ya, Pak. Nah, ya kuwi tujuane, sampean tak sekolah ning kene iki ben iso langsung kerja. Ya wis. Engko sampean delok sekolahane, muga-muga sampean iso tentrem ning kene. Aku juga.